Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rumataik bocah hastawa sangin kristi kamu hawalas Bukitan zaka jiwa kasari rot Hening para namu kakung sumawono putri nuwun. Dumateng para pepundin, para sepuh, pini sepuh, para alim, para ulama, para kiai ingkang dahat pono ing pamawas lebdo ing pitutur. Boten sepe para pengemban pengembating projo miwasatring negari mirunggon
bapak utawi ibu kepala desa seperangkatipun ingkang dahat kinormatan. Alhamdulillah kula sak kanca saking New Arista Musik ingkang micil saking Tlatan Lembang Mandi Raja Banjarnegara ingkang dipun pimpin kadangguane minggi menika Mas Meung Derek Mangayu Bagio hajatipun Bapak Suharno ingkang sampun hanikahaken putra-putrinipun mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Semoga kadang-kadang sedaya ingkang sampun ramuh. Kepripun anggene kula paring panglipur kula sakonco saking Yu Arista Musik. Monggo dipun laras, dipun pidhangetaken, dipun pirsani. Arista ing dalu menika kami wiwitan. Ayo.